Sendalis pasaran guys. Pasaran. Lu kok gak nanggap kone. Namanya sinten Bu jenengan Bu? Maklas. Mawon ampun. Anu mboten napa-napa niki ditangkep sih iku setia nggih. Ten pundi mawon kok ngertos nggih. Iya, pokoke Mak Dewi itu putih Mak. Dewi ngi tenggen Pak Lurah niku to. nggih. Teng niku teng pundi? Berbeda. Bendo. Teng Anjuk kali Mae, Mak Sawi. Oh, tanggapan. Nggih. Iya. Foto pundi mawon. Nggih. Putih terus. Elek enggak usah tembak. Alah, mboten kok elek napa kok. Wis ganti ae. Pokoknya sehat. Kenang-kenangannya maca. Mari kok. Ngerti ya. Nggih teng Dewen pas nanggap keplak ki mriko. ningali teng jaba teng radosan mawon. Alah, kok ora Mboten sampai dalu. Yo isin, Mbak. Lah napa wae sing tiyang kathah kok mboten napa-napa. Sego. Nggih, kok Niku. ngantos jam 3 nika jane kok mboten napa wae. Alah, alah. Njenjing nak mawon. Insyaallah njenjing sura mawon nggih. Nggih. Betul surah betul apa-apa. Nek mriko iki grupe Maklas. Lah, nggih. Grupe Maklas. Mulai disangun. Iya niku Wadah. suka dere. Oh, sing jure mobil niku. Oh, nggih. Lamun celak mawon kok pedan mawon saged kok Terus sinten Mbah Dewen? Pae. Nah, nggih. Barang ki yo iya ya seneng ya. Lah, nggih. Pak Jamil RT Bujur. Oh, nggih. Iki lho Mbak. Nggih. Oh, nggih. Parkir kok. Nggih, nggih, mobil ten niku. Kulo wangan niku nggih Mbak. Aku delok foto ngoten. Pengen kok Mbak mana sing. Loh, lan niku mboten foto. Nggih, foto. Oh, foto. Foto wong loro. Jeleng pokokan. Nggih. Nah, niki foto mboten napa-napa. Ketemu nek Nek pas tanggapan tok. Nggih. daerah mriki. Terus dadi ayo kene kok. Kulo pun bar mantu, Mbak. Lho, alah. Enam nih kok. Lah nem iku mantu lanang. Iki jenenge Ngerti ngono gawe tak potong. Lah, nggih. Rego khusus. Lah nggih. Lah jenengan mboten riko. regone engko Loh, ya Allah, gak kuat sak pira to, Mbak. Niki anakku itu mbarepe. Lanang ki ora apa-apa. Niki mantu putu kula anakku niki nek mantu insyaallah. Wis nanggap sampean. Nggih, kula tenggo. Ngertos to griyane riko. Nggih. Menyesuaikan ya kayaknya. Nggih, harga menyesuaikan. Kantor penyewaan jenengan ngeten niku. iki sing tunggale delok iki. Oh, jenengan nggih. Yo. Mbok taminem karo Maklas pokoke. Pengikut setian jenengan nggih ngertos YouTube berarti. Dia kok sekali Sampai jowo nek mbok iki. Dia manut kula. Oh. Dan terima, ada apa? Mana wong Besti nih. Besti. derek. Oh, lagi. Enak nyuwatan celok-celok kabeh ayo rene. Terus aku bar masak nggih langsung teng Iya. Jan penak tenan. Nggih. Karena menikmati hidup ya. Nggih. Pun anu. Mboten tau pundi-pundi ya. Nggih. Anu sakit, Mbak. Sakit. Oh, jenengan. Nggih sehat pokoke. Tungakne sehat mawon. Pokoke seger waras ngoten. Libur terus. Lah nggih. Nggih. Mboten asal tau pundi-pundi kali itu. Nggih, pun tong griya mawon betul. Sakniki ta masak. Teng wonten kegiatan masak anu ngoten nggih. Jalan-jalan ngoten niku anjing. Dia gantung. Jelingan? Mak kontrol lho Mbak setiap Ya bulan sebulan Nggih. Yun. Enggak apa-apa, Mbak. Nggih, Sehat. Nggih gini. mboten anu. Namun harjo Mak niku. mawon mboten doyan. Diulosne pikirane. Nggih.
Gantung. Mboten mikir. Mboten mikir. Ya pun Barman. Nggih, pun. Aku ini buan. Ayo ini buan mawon. Sehat, seger, waras penting. Nggih. Heeh. Pun mungkin mulai dah macak, mungkin syuting mulai. Ganti baju. Nggih, Cuk. Aku kairan 6 Nggih main 64 tok. Enggak masalah. Sajak 4 tahun. Kuwi itu lho sepo. Nggih to, Mbak? Jenengan tinggalnya pinten, Mbak? Kakak siji lho. Kairan kula. Hmm. ning sampe aku di kono. Nggih, kula pengen teng Solo budal, sus. Nggih. Oh, nggih nang kerja anak kula niku. Nggih. Bulan-bulan. Yalah, iwah napa to, Mbak, badian? Lah anakku saiki kan wedi. Oh, Sing bare dulu. asal Madiun. Asal Kediri to, sing kerjane teng niku. Kantor pengadilan niku. Terus ngontrak teng niku. Wah. Saya sing anakku teng Bio mau. Nggih. Jurusannya komputer. Kados Mbak Luki niki nggih. Nggih. Nyelongi komputer. Teng SMA niku nek anggere ilang mesti lukek. Saiki gak duwe komputere makane. Saiki lagi kayak komputer. Masa? Bu, Komputer. HP lewat Apa HP. HP? HP. Jenengan ditumut, Mbah? Mak. Kula. Nggih. Nggih. Mak ya tumut gen. Jadi penak numpak odong-odong ya, Mbah? Ya Mak ya. Nggih. Oh, adem. Tapi anu bis popo. Bis. Nggih, saya pengen iki. Oke, jus. Oke, dan ini blok gas. Mantan itu dilapi. Ini su magic. Su magic. Ya ya no. Ngerti? Ngerti bukan? Gas. Heeh. Gas, Mas. Oke. Gitu langsung. Ini su magic gas. Balsem. Yo balsem gliga. Dan panasen. Pun mungkin mulai jus. Karo Mbak Cendul Wis dadi nika mbae. Mbae tirik-tirik. Pasti. Ya nggih. Mbae tirik-tirik ya pun dados danten garek jilbaban sumuk to, Mbah? Ora kulino. Ora talas sing tak kulino ya. Ora talas. Panenan apa? Teng alas. Oh, ya nggih. Bertandur. Dereng riko nembe nggih. Sinten? Oh, nggih. Kulo ler niku ngidul. Nggih. Mungkin nak ketinggalan bis. Gitu. Jane badhe tumpakne odong-odong malah penak odong-odong jane nggih. Lah nggih. Isis gitu. Isis bae lho seneng odong-odong jane iki. Masuk angin. Lah kemu sar numpak bis lho bae sing nika wau. Wis setengah slemet-slemet jen. Nggih, Mbah. Nggih, blokean. Wis arep numpak bis mambu ngono tok wis arep blokean wis. Iso bae meteng. Tuwek barang kok. Jaluk wedake ben gak sawanan. Jenggok barang sawanan. Endi wedamu sing Nggih. Lah nek Mbak ini lihat tuwa seprit. Lho, tuku seprit. Alape. Nggih, betul seprit. Nek ngombe obat Lho, lha nek mau gawe pun Nonton jare mamine. oh, anu, antimo mboten enten. Antimo. Napa apa? Antara tak tukulan. Oh, lha nggih. Lah aku coba anu Nek mboten nonton drama drama son. Mason to.
Bae sing ya mboten apa-apa beto anu sprite niku nak mboten enten mungkin anu mboten celak. Cut. Kula pun rika riyen nika mantune adike. Mantune adike niku lho. Nggih, mantune adike. Iki mbok sakniki kok ora. Oke, tak sumbang to. Lah iya, mbok saiki ora. Jadi kadi bonusan. Lagi atau Lah duka kok mboten Aku nek nangkep saya jalur bonusan. nggih, lo bonusi lipstik. Lah majar men 5.000 solah. lho. Lipstik apa iki? Lipstike Ya mahal Allah, niku. butuh listrik. Oh, cuma listrik kan Bu. Lah iya. Lho, kersane ayu mengke nak teng ngene alas damel. Oh ngono. Ayu kirut iki. Lho, saged. Mungkin ben payu meleh. Payu apa? Lah nek lipstikan iki ben payu Payu meleh. ngono. Payu listriknya apa payu wonge? Lah, pengennya bayar apa? Listrik. Listrik. Apa ki listrike sing payu? Listriknya tok ya Bayu. Ora wonge, wong wis tekenan. Sikile telu. Alah wis ngene iki wis sikile wis ora kena listrik. Tapi jenengan cuantik nyuwatis ngoten. Cantik. Nggih. Aduh, gak duwe dhuwit kricik iki Lho, nanti. sing kebel mawon. Gak duwe. Tak wong lanang kuwi. Masa iya? Bojo sitok wis ra entek. Lah lho ora ngetekne lho sitae. Nggo apa? Akurat. Kearifan lokal. Sing entukne Apa? Bisa ki. Kok iso janji Lah, ngono kok kuwi iso apa janji? ya kenal. Iya, iya. Bayar Ora terima kenal nek kuwi Lah iya. jok zaman cilik stok zaman Jepang ya, Mas. Batur sekolah kan. batur teng isor terok. apa nul? Oh, Alah bau. napa niku, Mbah? Alah, kita tak jendel iki. Kok iso gak digatek lho. Dianggap tenanan. Lah piye? Aku kuat keleng ki sing Lho gole. jenengan riko. Lah jenengan mlebet napa mboten? Teng lebet. Nek pas surona nek nanggap-nanggap teko. Lah nek jenengan nggih, mboten napa-napa. Heeh. Jelas. Lah niku nek jenengan teng ajeng nggih asal sego dene. Suar jaluk gule jere wis entek ngono. Lah belah dos telu entek. Kathah nganune napa niku jenenge? Wonge. Lho, mboten pedes. Ayame pirang setengah kental ayame. Lah jerene wedhuse telu kok aku ora Ayame tebagai setengah ya kental. suar bu. Nggih. Lah ndak bae niku pengikut YouTube. Aku Nggih, ningali YouTube. ndelok lho. Oh, delok. Ono lho. Oh, jenengan riko ngatus bar. Ora wong biasane aku. Lah halah wong-wong iki. nyater. Kadung Tar. Lah nggih. Sedhirit teh padha ngajak mulih. Lah mantuke jam pinten? Jenengan. Wong urung metu anu kae wis. Lah bisa ning mantuk. Iya. Toprake dereng medal. Nah doprake wis. Hmm. Urung metu apa nek kae? Ya wong sing Garenge pelawake urung metu. kan mulai kok. Lagi Pak Camat. Anu, Mbak. Jadi Pak napa Camat. Pak Camat munggah ngajak bedhe mulih tak koclok kabeh. Lah Wis tuwek nggih. ngajak tontonane niat ndelok es. mlaku wae. Nggih jane mlampah mawon kaya anu aman. Kok bengi budal jam 10 kae kok. Jenengan. Oh berarti nggih pun dalu maksudnya kan. Karo baji-baji joget. Lho, roh sedilut. Oh, terus dilut. Ben tak tanggapne apa ya aku. Nyuwun anggap napa, Mbak? Mikir. Kok wong Niku ruwame to toprak niku. rame. Iya. Jenengan tumbas napa mawon niku? Wong arep tuku jajan wong-wong iki wis Wong samune kabeh lho, Mbak. Lho, Ben go pae motor tok. Walah, Mbak. Mbak, somben nek suro mlebu omah. Kok disangoni Lho. sakone. Ya nganu. Maem salose, mun. Salose. Mboten sasang mboten napa-napa. Aku ora disangoni ngono. Sembarang wonten mengke. Aku nek nyalon DPR. Nek disangoni tak mlebu tenan. Lah, Sembarang wonten mengke. Jajan kok manu ayo. DPR gelem aku utusangan Pak DPR. Lah. Nggih. Gelem aku kon joget dibayari.
Mengki pokoke nek enten acara mlebet mawon. Mboten sasang mboten napa-napa. Wis mengki barek pokokan. Ngombe banyu. Tapi oleh puluran. Nggih. Asal. Heeh. Oleh puluran. Sego 600 bungkus nika, 600 bungkus. Ngarep panggung nika dikeki Mengki sedaya. enom banyu tok ae blendingen pun. 600 khusus wong lungguh sing namanya Tamu-tamu pun nika mangan piyambak. dhewe. Kalau pangan tengah dia kali mantap. Walah, nggih angsal jane. Asal. Alhamdulillah. Jenengan nggih mlebet teng anu nika to? Cedake. Dosa nih kalau tengah tengah ngarepe gong. Nggih. Kulo ngarepe anu. Apa kae? Sing syutingan. Oh, teng ajeng syuting. Aku ngurus Ning buwi ngarep- Mbak. Wong akeh terus ning ngarep- iso ngingketi sisi-sisi layar koyo. Oh, alah biyungmu ajeng piye, Mbak? Ya, jenengan gue nyangoni coprat, nyangoni kaya makin jauh kok coprat urut sangon. Lho ni, aku jatake moro ke ning sore truk ke dadi kae. Nggih. Mare ra moro. Sebenarnya tak kayak Durpres. Surah ki ketok ning berbenda ki pindahe. Aku lho. Pengen nanggap ning berbenda. Wong berbenda kan ya fan kuwi akeh to. Pengen nanggap ning wong berbenda, tapi apa ya? Pokoknya mungkin jemben masuk mawon nggih. Mboten sasungkan, pokoke langsung atau mawon. Nek kula niki. Kowe dicen-cen. Mboten. Sinten sing isen-isen? Los. Mboten. Nek sing kenal aja angku. Oh nggih. Mati sing bojone mati iku lho. Nggih. Laden ora teko kono. Nggih. Mesti. Ki ya dak. Nggih. Lore ngono ta. Pojokan niku, pojokan kilen. Wingi sekolahan tak niki. Jus. Anakku marai lho. Oke guys, mantane wis dadi. Iya, iya. Mantane wis dadi. Oke, monggo Mbak, hati-hati ya. Dingkluk sik Mbak, dingkluk sik sirahe sik mlebu. Sik sirahe sik masuk. Lagi sirahe lagi bokonge. Nah. Engko nek metu yo ngono Mbak sirahe sik lagi ngono. Yo, Mah. Ku mbok nodai aku. Mbok nodai. Tahu. Jangkrik. Enggak mau motor di. Sik tedas ah. Yo ra ono bisa tedas. Lho. Nggih. Ayo Bi, cepet Bi. Kita mau pindah Bi. Kamu makan gak? Mas Godong Jati. Udah adem. Tidak abang senang kepleh kayak gitu. Itu kepleh kan nanti. Ayo Bi, cepat Bi. Majikan ngantuk. Oke. Saatnya kita pulang kampung, guys. Pindah zaman dulu. Bari kene bumo. Terima kasih. Iki karo ketare gamelan to. Pas sore. Itu kan juga tak? Bungo. Ini teriak bendangnya. Bumo. Oke guys, saatnya kita pulang guys. Maaf ya guys, ini aku gak gawe konten, gue gawe konten sidik tok. Oh mangga, Mangga Bu. Gue gawe konten sidik tok guys, mergane ya ruwepot banget pokoknya. Ya segini ki. Makasih yang menonton.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebalik arek nang gone kancaku. Nganu delok iki no budal iki lho. Ro budal bae mantene. Ro budal mantene guys, sek. Wis ngono wae guys, arek gone kancaku nang Bomo. Arek apa ki jenenge? Ngirim gamelan. Cek.